Yayi Prabu ngestina ingkang pareng rawuh. Inggih, kula ingkang sowan. Paringipun Yayi Prabu Sampun wetawis dinten anggen kula mesanggrah wonten ing Jalatundha. Kula badhe nyuwun rawuhipun Kakang Kresna dhumateng negari Ngastina. Mboten ketang namung sak kedheping netra Kakang Prabu kedah hadir. Pamrihipun menapa menawipun Kakang dumugi wonten negari Ngastina? Sampun nampi osiing Jawata menawi Kakang Prabu Kresna kersa rawuh dhateng negari Ngastina petasan ngidak pelataran negari Ngastina. Tembinipun kula saged unggul ing ayuda prakageng Baratayuda. Oh, Yayi Prabu sampun jagekaken. Baratayuda dados nggih, dados. Nggih, ngaten kemawon Yayi. Yayi Prabu kula taosi priksa pun Kakang katemben kemawon nampi nugraha saking Jawata. Tegesipun menapa ingkang kula suwun dipun keparengaken dening Jawata. Yayi Prabu kula aturi milih. Yayi Prabu kula tenggani namung ratu setunggal kula Prabu Kresna. Lajeng Yayi Prabu kula aturi milih menawi dipun timbangi ratu 1000 jangkep sagamanipun. Yayi Prabu pilih pundi? Pilih ratu 1000 sagamane menapa setunggal nanging kula. Mangke rumiyin badhe kula manah rumiyin. Inggih monggo Yayi monggo. Sampun kasesa. Nggih. Namung Ngaten. Namung mangke menawi sampun Yayi Prabu ngendika. Ibaratipun sabda Brahmana Raja sabda sabdaning pandhita pangandikaning ratu mboten kenging bola-bali yen iya ya iya yen ora ya ora. Ratu siji Kakang Prabu Kresna. Inggih. Kaliyan ratu 1000 jangkep sagamanipun. Pilih ratu 1000 karep sagamane. Yayi Praten midhangetaken ing akasa. Yayi Prabu sampun midhanget piyambak. Akasa munya gumaludhuk nekseni mula penging dados panyuwun kula lan panyuwunipun Yayi Prabu Duryudana kasembadan. Tembinipun Baratayuda Jaya binangun. Yayi Prabu badhe pun tenggani ratu 1000 negari jangkep sagamanipun. Matur nuwun. Dawuh nggih, kados pundi anggen paduka badhe mboyong kang Raka Dwarawati. Pangedonipun Bapak Durna. Kula sampun saged pinanggih Kaka Prabu Kresna. Ah, dalah syukur. Lajeng kala wau kula kapuri pilih ratu siji Prabu Kresna kayan ratu 1000 jangkep sagamanipun. Lajeng anak Prabu pilih pundi? Kula pilih ratu 1000 jangkep sagamanipun. Wah, lole. Kudung manyar-manyar. Dhat pundi to nggih anak Prabu, kula rak sampun matur. Sampun ngantos kengguh menapa kemawon kula aturi boyong ing Raka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok pilih ratu 1000 nggih kepripun lho? Ora lole. Lole ora mandi gawa ngalor ngidul. Dipikir nganggo nalar. Ratu 1000 sagamane. Kumung ditandingi ratu siji Prabu Kresna. Nggo apa? Lho, pripun to nggih? Ratu 1000. Monggo mong ratu cilik-cilik. Bangsane kenci. Petik. Alah, kok niku mungkin malah kakean sego ora iso nyambut gawe. Pun, kakean ragat. Katahan biaya. Setunggal kemawon menawi Kang Raka Nata Dwarawati Prabu Kresna. Kresna niku sinten? Wisnu. Mangke ampun Triwikrama wujud dadi Brahana. Alah, ratu 1000 mboten nampa gondrong setunggal jam didek kletes mudyar kabeh. Kentu, Gen.
pangapunten. Kula wau dereng kula manah kanthi wening kesesuan kula milih. Milanipun kula milih Ratu Sewu setanipun kula pilih setunggal mawon Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo Koko Prabu kula lintokaken Ratu Sewu sak gamanipun kula lintokaken Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nyuwun pangapunten, Yayi Prabu Duryudana ki ratu apa cahangon? Nalika ngajeng kula sampun matur. Sabda Brahmana Raja, sabda sabdaning pandhita panjenengan ratu mboten kenging wola-wali nek iya nek ora ya ora. Kenging menapa Yayi Prabu kok kados ngaten? Mila negari Ngastina menika mboten saged tentrem selaminipun jalaran ratune ora duwe adeg-adeg. Ora selami. Koko Prabu kula nyuwun piyantu Koko Prabu. Kedewasan dari paduka kula Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Katemben kemawon kula pinanggih kaliyan Koko Prabu Kresna sampun wungu anggenipun Indra. Badhe kula boyong Werkudara mboten angsal. Lagi mriki mawon mboten angsal. Sebab ingkang gadah Kresna menika para Pandhawa ibaratipun sampeyan wong nyilih, entuk bejo sampeyan ora entuk ya wis kudu nrimo. Kula dipun pisakit dipun jejeki ya Werkudara. Bejo kemelangan sampe ora mati. Lah nggih. Lah nggih pripun? Sriing manah kula dipun pilara Werkudara mboten napa-napa ning mbok iki anggenipun sumbar. Mboten ngampyak awur-awur. Ngampyak awur-awur pripun? Pakondo pripun ning sumbar pripun? Kakang Duryudana, kowe wani karo aku jalaran kowe ngurung jago, ya to? Ayo, jagomu Ratu Mandura, Prabu Baladewa. Ayo, kon ben tak rampungane pisan. Sinten niku? Werkudara cangkeme. Werkudara, kowe cumbare karo Prabu Baladewa karepmu ki piye? Perkara kowe iki pasulane karo Prabu Duryudana sak karepmu ki perkaramu. Lah nek sumbar kowe ngampi awur-awur kowe cumbare Prabu Baladewa. Apa sayap nyawamu kowe? Kowe ora males. Werkudara ora gelem males. Ning batinmu pengen ngecek karo Prabu Baladewa nenggala tanpa rono. Eneng apa Werkudara? Halo Kakangmu nesu. Kakangmu nesu piye? Kakang Jerabang muring-muring. Mbelane karo Kakang Duryudana. Ning aku mau males. Ngrumangsane aku ora duwe perkara karo Kakang Jerabang. Nek nekat ya tak tandangi tenan. Nek perlu kon ngewaki karo sedulure nom. Ora-orane yen aku mundur. Lha malah aku mbok ampyak-ampyaki karepmu piye? Kalau dhewek mamprang-mamprang karo nggawa nenggala. Karepmu tak tadahane. Aja. Aja ya, aja. Dikira aku wong jirih. Dudu perkara wong jirih.
Iki ning babak wigati. Ayo, sing nindakake kejaba mung pun Kakang karo Siadi. Malah kowe ngadekone papane pun Kakang iki. Engko nek Koko Prabu Mandura nibakake Nenggala, oncato. Oncatono. Mengkono. Iya. Kakang Jerat Dakopun yen pancen kowe satriya digdaya kowe ora jireh tampan ana Nenggala tibakno legaring atiku kakon brodol wadukmu kowe nggih Bekudara lek nomor 4 gatekno gobokmu gila ampun Nenggala kowe endo Nenggala tumancep bumi bumine kobong ngetokake geni waliran saka ampuhe pusakaku upamane kowe gelem nadahi ilang nyawamu kowe Prabu Baladewa kowe mbaya aja kebangetan entukmu sumbar petak matiya-tiya dosane bumi iki apa bumi iki watake sentosa lumuh kedanan dari pari tukul pari mbok sebari jagung tukul jagung. Lah kok bumi mbok gawe rusak kaya mengkene. Bumi ngetokake geni walirang iki, bumi iki wis ora kena dialap iki dadi bumi cengkar. Wo titenono Prabu Baladewa, besok kala mangsane. Patimu bakal ditangkep bumi sapitu. Aduh, mati aku. Oh, dewa. Aduh. Diwasaku sumbar petak mati-mati jebul malaku kelumputan. Kalau Dewa Suralaya. Aku siku karo dewaning bumi, patiku bakal ditangkep bumi sapi itu. Aduh. Oh, bakal aku kepiye iki? Koko Prabu Mandura, kula ingkang rayi Dwarawati kok. Aduh, adikku dia. Oh, adikku dia. Yayi Kresna. Aduh. Piye Yayi? Bakal lakonku iki piye Yayi? Ya mbah ya. Aku bakal ditangkep bumi sapi itu. Syukur. Aswelek. Lah kok dapurmu? Lah wit mau ning kene no. Aku kuwi golek Yayi Kresna. Lah niki to. Adikku dia. Susu nek kok ngono kuwi. Daya-daya si arep ngrangkul kleru. Jan. Aduh, Yayi. Ketiwasan pun Kakang bakal aku ki kepiye, Yayi? Apa kira-kira ora ana pangapura sing kanggo pun Kakang? Nggih, Koko Prabu. Menawi Koko Prabu kersa nampi menapa ingkang dados atur kula taksih wonten Koko Prabu. Ngono, Yayi? Inggih. Pun Kakang kudu kepiye? Koko Prabu paduka kula aturi nglermaken penggalih, kula aturi tarak brata Matirta. Matirta inggih Koko Prabu. Truk, Dun. Matirta iki apa? Matirta niku nguyuh. Wong edan. Ini lak ngono. Wong Matirta kok nguyuh lho. Saestu kok. Yang kula nika nek ditangreti temu ndi Mas? Upane jagong niku. Temu ndi Mas? Badhe Matirta sekedap. Niku ketoyan, ngoten. Seneni. Ora ngerti berasah nyaru-nyaru wuwus. Ya ini bareng kok lucon. Apa ora entuk? Apike ora metu petruk wae. Mari cengengesan. Malah apike ora metu Baladewa. Padha-padha wayang nek serik. Ya Mas raimu. Yayi. Koko Prabu, Matirta menika kagem
prayagung luhur menika tegesipun kungkum. Nggih ta kungkum ta? Kowe mau ngomong apa? Iki bareng aku ngomong kungkum nek nggih to iki. Koko Prabu kula aturi nglampahi matirta. Suwene pirang sasi pirang dina menika mangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kula kanteni ke putrapun Setyaka. Koko Prabu kedah ngentosi mekaripun Sekar Tunjung utawi Sekar Terate. Oh mengkono. Wis, timbalan mrene ya. Dewaji derekno ingkang wa Koko Prabu Mandura bakal nindakake tarak brata matirta ana sungapaning Bengawan Bagiratri. Ing kono ana pesanggrahan ingkang sinebut Cemara Sewu. Kanggo nglermake penggalih Wancirina ana pesanggrahan Wanciratri nindakake matirta. Oh nggih. Nggih kula estakaken dawuh paduka Dewaji. Keparipun wa Prabu ya Setyaka Raden Anapurwa ya nggih dina iki aku tak mertobat jalaran aku kesiku kelawan dewaning bumi tak nindakake darmaning kasatriyanku ngiras pantes aku bakal neter apa Baladewa isih kuat nindakake matirta. Janji dongamu sing tak jaluk inggih Koko Prabu sungkem kula ingkang nderek paduka nggih Koko Prabu. Prabu Kresna wis mateni bapakku Prabu Supala. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Di Prabu Kresna, aku Gatotkaca. Kowe sapa Prabu Praswapati, anak Prabu Supala. Mataku pateni Prabu Kresna. Di Prabu Kresna. Tak tugre gulune, tak urip keset sirahe. Tilik gerangamu yang neraka jahanam.